karo aku menaiki raja ngakak. Dan cowok. Hey, iki aku nang arep nang warung, cok. Iki nang warung ki ana es krim, cok. Aku nembe iki arep tuku es krim. Biyen cilianku ki apa? Cilianmu apa mangane coba? Enake apa jenenge? Nyesepi es apa? Es lilin karo es apa? Es kalu apa jenenge sing dawu-dawu ngono lho es apa? Kayak mbok ra ora jenenge sing ra jenenge dawu-dawu kae apa? Komen ya, cok. Dacok. Wes, ora usah suwe-suwe. Ayo ndelok es krime kaya ngopo. Mantap. Lho, cok, gelangan iki lho. Es krim, cok. Kowe pernah mangan apa ora, cok? Hah? Kowe pernah mangan iki apa ora, cok? Heh, dancok. Aduh. Aku milih apa ya, cok? Ah, iki senenganku, cok, iki. Iki mangga iki yo. Heeh, iki mangga senenganku, cok. Dah yang punya, cok. Yang punya blong, cok. Aduh, iki cok. Pasu tak pangan wae cok. Wis mbok bayar mbok nek aku nduwe dhuwit wae nek ora nduwe dhuwit ora bayar aku ngrampok iki cok. Tuh. Ah, kowe doyan ora? Kowe pernah ora? Alah, pasti ora pernah. Ah, kowe miskin. Dasar miskin, dasar jancuk. Mangga, mau? Yang punya. Lah, ayo ikuti aku biar dia enggak bayar. Bodoh, enggak usah bayar. Dasar aku orang gila. Salah, yang punya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dancok.